Kowe iki ngomong apa? Enggak au. Kok enggak au Memang wis jajan burung? Engke jajan burung karo akong. Dasare Raka Buming Raka. Kuwi montore sapa lek mutuku ning ndi kuwi? Iki lek mutuku ning ndi iki lek mutuku? Aket. Deyo ning ndi? Aket. Aket. Ngendi aket kuwi? Iki hene aket. Ngapa? Lek tuku karo ayah apa karo akung? Ayah mama apa? Oh, berarti akung ora melu? Kayu. Oh, alah. Tak kira karo akung kan biasanya karo akung. Mamahmu pulang jam piro, Ho? Iya, wek akak ngerti aku. Iya. Sepi lur omahe lur. Enake mung karo Raka Buming Raka. Lah iki warnane apa iki? Mobilmu iki lho iki warnane apa mobilmu iki? Iki lho warnane apa iki? Wiu. Oke, Lur. Seloteh kita hari ini, Lur.